asem. Lolah, kok lause entek? Lis, Dok Lis, Lilis. 나루타요 원 시루타야 투 살리가요 리 포 파멜라 원 파멜라 멜라 원 Lis, Lis, dalam Bu. Ibu tolong. Pripun Bu? Ibu tolong tumbaske laos, Dok. Laose tolas, Ibu bertampe nyayur asem. Mengko yen kalau laose kurang sedep. Nyon tolong nggih tumbaske ning gone Mbak Nunung. Iki hartane 2.000, tumbasno 1.000 wae ya. Tumbase 1.000 nggih Bu. Laos. Nggih Bu, nggih. Saniki Bu. Nggih, saniki. Mohon. Siapin ning dalan ya, Nduk. Nggih, Bu. Waalaikumsalam. Elis. Arep ning ndi? Arep ning warunge Mbak Nunung. Awakmu wis garap PR apa urung? PR sing endi Toton? PR kok Pak Yanto kuwi lho. Oh, sing PR bangun datar. Iya, wis mbok garap apa durung? Durung. Lah kapan arep garap? Jare arep jak lompat. Mangko sore wae ya, Ton ya. Ya wis, engko sore ya nang omahmu ya. Iya, iya. Oke, karep ning ndi? Aku arep ning Mbak Nunung. Apa? Terus tumbas sapa ya mau ya? Kowe kok nggaraki lali? Kok aku ta ya? Ya wis, saiki kono ndang ning nggone Mbak Nunung. Iya. Wis kono ndang rono. Kok sore ketemu ya? Iya, Ton. Oke. Ya. 나루타요 원 시루타야 투 살리가요 리 Assalamualaikum. Mbak Nunung. Mas, opo aku iki isih kurang ayu, opo kurang seksi to, Mas? Mas, opo aku iki isih kurang ayu, opo kurang seksi to, Mas? Loro. Telu ana apa lis ngira-ngira gitu nanae kok Mbak arep diutus tumbas apa ya, Mbak? tumbas apa ayo Sing kanggo masak iku marake sedep, Mbak. marake sedep moto Ora, Mbak. Ini ki lho, Mbak, kaya iya, Mbak. Terus sedep-sedepan masak. Jahe. Iya, Mbak, jahe, Mbak. Sik ya. Tuku 1.000 wae ya, Mbak. 1.000. jahe kuwi larang kok ya lis 1.000, Mbak. Mbak, kaki, Mbak. Cepet, Mbak. Siji. Loro. ya iki lis jahe to Sewu mau untuk semene tuh, Mbak. nek diparingi tangane piye ayo nganggo tangan sindi ayo baleni mah aku nek ngono kuwi nah baleni nah pinter nek ngono kuwi nah terus iki sik 1.000 piye iki kan 2.000 Jujule mboten wonten, Mbak. tak bulane. Ora ono lis, piye? Nganggo apa? Tak suwuni jajan wae ya, Mbak. Jajan sing regine 1.000, Mbak. Ah, yo wis. 1.000 nggih, Mbak nggih. Iku 1.000. Pas nggih, Mbak. Kalih 1.000 nggih. Matur nuwun, Mbak Nunung. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Nunung ning dudu Sri Mulat. Masak sayur asem. Ibu,
Niki jahenipun kangge masak sayur asem, Bu. Loh, Lah kok jahe to, Lis? ibu mau ngendikane kue tak terus tumbas apa? Jahe, Bu. Lah kok jahe? Wong ibu ame masak sayur asem kok mau tumbaske jahe. Lah terus pripun, Bu? Ya wes, mau susuke 1000 to? Ngeten, Bu. Wau kan Mbak Nunung mboten gadah jujur setunggal ewu. Terus kula suwun. Lolah, kok malah dingge tumbas jajan to, Nduk? Ya wes ngene wae. Iki jajanmu, tak durung tok buka to. Nggih. Wes ngene wae, jajanmu iki ijolke ning Mbak Nunung, ijolke laos. Laos lho nggih. Aja lali meneh. Laos nggih, Bu. Laos. Nggih, Bu. Nggih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Mbak Nunung. Waalaikumsalam. Apa meneh, Lis? Mbak, kula jebule wau salah, Mbak. Ibu ngutuse tumbas laos, mboten tumbas jahe. Lah niki menawi jajane kula lintuke kalih laos pareng mboten, Mbak Nunung. Yo ranto barang wis dituku ya aja dibalekne meneh. Wes kono bali, matur kalih Ibu. Lho, Lis, piye? Oleh ora? Mboten pareng dilintuke, Bu. Ora oleh piye? Ayo Rene. Assalamualaikum. Mbak Nunung, Waalaikumsalam. iki anakku mau kapake. Ora tak kapak-kapake Jare kok ora oleh dilintuke iki piye? Oh, alah, Bu. Salah. Tak utus tumbas. Laos ditumbaske jahe. Iki ceritane ameh dilintuke. Biasane oleh kok iki ra oleh ngopo? Oh, nggih. Ngapuntenipun nggih, Bu. Mau guyon. Mbak, anakku mulai nangis. Iya, iya, Mbak, kene delok tak lho. ijoli, tak ijoli. Monggo niki Bu, laosipun. Sampun nggih. Oh, nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Pareng. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten nggih, Bu.